Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismahauli an u'arifukunna an nafsi. Ismi Dian Cahya. Ana min saffis tsani qismu syariah wal arabiyah. Al-an fi hadhil fursah sa'aqra wa sa'ashrah faslun fi nawaqidul wudu' min al-kitab Fathul Qarib. Faslun tapi iki ku ngit fasal suci berarti fasal finawa kedul wudu yang dalam pira-pira perkara kang batalake wudu al musamati kang den arani aidan halemane bi asbabil hadatsy kelawan pira-pira sebab hadas walladzi utawi perkara yung kudu kang rusak apa alladzi ay tegese yubtilu batalake apa alladzi al wudu'a ing wudu iku satu asya'a lima pira-pira suci-suci ahaduha utawi salah suwijine khamsah iku ma perkara kharaja kang metu apa ma min ahadisabilaini saking salah suwijine dalan loro ayat tegese al kubuli kubul wa duburi lan dubur mim mutawadiin saking wong kang duweni wudu hayyin kang urip wadihin kang petela iku mu'tadan kang den biasa ake anane kana ono apa al khariju perkara kang metu kabaulin kaya pipis wa itin lan berak au nadiron utawa langka kadamin kaya getih wa hasolan kerikil iku najisan najis kahadhil amthilati kaya ikilah pira-pira contoh au tahiron utawa iku suci kadudin kaya set ilal mania kejaba mani al kharija kang metu bihtilamin sebab mimpi mim mutawadiin saking wong kang anduweni wudu memakinin mako adahu kang netepake pelungguane mutawadi minal ardi saking bumi fala yungkidu mongko ora batal apa wudu wal muskilu lan utawi wong muskil iku inama angin pestine perkara yang taqidu batal apa wudu muskil bil khariji sebab perkara kang metu min farjaihi saking farji lorone muskil jami'an hale sakabehane wasani lan utawi kang kaping pindho iku annaumu turu ala ghairi hayatil mutamakini ing atase sakliyane tingkahe wong kang netepake pelungguhan wa fi ba'din nusakhil matni lan iku tetep ing dalam sebagian salinane matan ziyadatun utawi tambah minal ardi saking lafat bumi bima qa'andihi kelawan netepake pelungguhan wal ardu lan utawi bumi iku laisat ora ana apa syarat biqayyidin kelawan qayyid wa kharaja lan ngetokake bil mutamakini kelawan dawuh mutamakin apa ma perkara launa lamun turu qaidan hale lungguh ghairu mutamakinin kang ora netepake pelungguhan au nama utawa turu qaiman hale ngadeg au ala qafahu utawa ing ngatasé gituke mutawaddi walau mutamakinan lan senajan iku netepake pelungguhan wasalitsu lan utawi kang kaping telu iku zawalul aqli ilange akal ai tegese al ghalabati nglindih alaihi ing atase akal bisa kren kelawan mendem au maradin utawa lara au jununin utawa edan au ilmain utawa ayan au ghairi dzalika utawa sakliyane mengkono sakrin au maradin Warambi ulan utawi kang kaping papat iku lam surajulin deme wong lanang almar'ata ing wong wadon al ajnabiyati kang liya ghairil muhrimi kang ora tunggal muhrim walau maita tenan senajan mati wal muradu lan utawi den karepake birajuli kelawan rajul wal mar'ati lan mar'ah iku zakarun wong lanang wa untha lan wong wadon balagha kang wis tumeka bali sapa zakar wa untha hatta syahwati ing watese syahwat urfan ing dalem umume wal muradu lan utawi den karepake bil muhrimi kelawan muhrim iku man wong haruma kang haram apa nikahuha nikahi mar'ah li ajli nasabin krana arah nasab au radhain utawa persuson au musaharatin utawa maradwa wa qauluhu lan utawi
dawe musannif rupane qaul min ghairi hailin saking tanpa aling-aling iku yukhriju ngetokake apa qauluh ma ing perkara laukana lamun ana iku hunaka mengkono-mengkono zakar wa untha apa hailun aling-aling falana qadha mongko ora batal iku maujud hina idzim ing dalem nalikane laukana hunaka hailun. Wal khamis lan utawi kang kaping 5 wa huwa utawi khamis iku akhirun nawaqidi akhire pira-pira perkara kang batalake wudu iku masu farjil adami demek farjine anak Adam bibatinil kafi kelawan jerone epek-epek min nafsihi saking awake mutawaddi wa ghairihi lan sakliyane mutawaddi iku dzakiran lanang au unta utawa wadon iku saghiran cili au kabiran utawa gedhe iku hayyan kang urip au maitan utawa mati walafdzul adami lan utawi lafat al adami iku sakutun ora dan tutur fi ba'din nusakhil matni ing dalam sebagian salinane matan wakadzalan iku koyak mengkene al adami qauluhu utawi qaule musannif rupane qaul wa masu halaqati duburihi lan demek kolongan dubure anak Adam ai tegese al adami anak Adam iku yung kedu batal apa masu halaqah alal qaulil jadidi ing atase qaul jadid wa alal qadimi lan ing atas lan utawi ing atase qaul qadim iku yang kudu ora batalake apa masul halaqati demek kolongan wal muradu lan utawi den karepake pihak kelawan halaqah iku multaqal manfati panggonan tetemu lorone bolongan wabi batinil kafi lan kelawan batinil kaf iku arrohatu tapak tangan ma'a butunil asabi'i sertane piro-piro jerone piro-piro driji wa kharaja lan metu bi batinil kafi kelawan batinil kaf apa dhahiruhu jabone kaf wa harfuhu lan pinggire kaf wa ruusul asabi'i lan piro-piro pucuke piro-piro driji wa malan perkara bainaha ing dalam antarane asabi' falana qadha mongko ora batal iku maujud bidzalika kelawan mengkono al-madkur ay tegese ba'da tahammuli ing dalam sakwise matalake al-yasiri kang gede. Baik, pasal ini menjelaskan beberapa hal yang dapat membatalkan wudu dan disebut juga dengan beberapa sebab hadas. Perkara yang dapat merusak atau membatalkan wudu itu ada 5. Yang pertama adalah perkara yang keluar dari salah satu dua jalan, baik jalan depan yaitu kubul atau jalan belakang yaitu dubur. Baik yang keluar itu hal yang lumrah seperti buang air kecil atau buang air besar, atau perkara yang langka seperti darah dan juga kerikil. Baik yang keluar itu sesuatu yang najis seperti yang telah disebutkan, atau perkara yang suci seperti belatung. Perkara yang keluar namun tidak membatalkan wudu itu sperma. Namun tidak membatalkan wudu karena apabila sperma itu keluar karena mimpi basah dari seorang mutawaddi yang mengukuhkan posisi pantatnya ke bumi, maka sperma yang keluar itu tidak membatalkan wudu. Adapun orang yang muskil, orang yang memiliki dua alat kelamin, dia mempunyai kelamin perempuan dan juga memiliki kelamin laki-laki, wudunya itu bisa batal sebab adanya sesuatu yang keluar dari salah satu kelamin tersebut, baik salah satu ataupun secara keseluruhan. Yang kedua, perkara yang membatalkan wudu adalah tidur. Tidur dengan posisi tidak menetapkan duduk pada tempat duduknya, atau tidur dengan posisi pada umumnya. Di sebagian salinan matan terdapat tambahan redaksi minal ardi.
Al-ardi di sini yang berarti bumi bukan berarti tanah, namun tempat di mana kita duduk itu yang dimaksud dengan bumi. Orang yang tidur namun ia menetapkan duduk di tempat duduknya itu tidak membatalkan wudhu, kecuali orang yang tidur namun tempat duduknya itu berpindah dari yang sebelumnya. Karena hal yang membatalkan wudhu itu tidur dengan selain menetapkan duduk di tempat duduknya. Dan orang yang tidur dengan posisi berdiri di atas tengkuknya, meskipun ia menetapkan pantatnya, namun ia tidur dengan kondisi berdiri, maka wudhunya itu batal. Yang ketiga, yaitu hilangnya akal. Hilang akal disebabkan adanya sesuatu yang dapat mengalahkan akal, seperti sakit, mabuk, gila, epilepsi, dan semacamnya. Yang keempat adalah persentuhan antara pria dan wanita lain yang bukan muhrim, meskipun telah meninggal tanpa adanya penghalang. Yang dimaksud dengan pria dan wanita lain adalah laki-laki atau perempuan yang sudah mencapai batas syahwat pada umumnya. Kemudian yang dimaksud dengan muhrim adalah orang yang haram dinikahi karena adanya hubungan nasab, tunggal susu, dan juga kekeluargaan dari perkawinan. Kata-kata tanpa adanya penghalang ini diperuntukkan jika ada kejadian antara pria dan wanita yang melakukan kontak langsung, namun di antara mereka terdapat penghalang sehingga satu sama lain tidak saling menyentuh yang dapat membatalkan wudhu. Maka apabila di antara keduanya terdapat penghalang yang mencegah itu, maka pada saat itu wudhunya tidak batal. Contoh penghalang yaitu baju. Kemudian yang kelima, yang merupakan perkara terakhir dalam hal yang membatalkan wudhu, yaitu menyentuhnya farji manusia dengan menggunakan telapak tangan, baik miliknya atau milik orang lain, laki-laki atau perempuan, kecil atau besar, masih hidup ataupun telah meninggal. Begitu pula menyentuh lingkaran dubur manusia. Di dalam qaul jadid, menyentuh lingkaran dubur manusia itu membatalkan wudhu. Namun di dalam qaul qadim, menyentuh lingkaran dubur manusia itu tidak membatalkan wudhu. Yang dimaksud dengan lingkaran dubur manusia adalah lubang yang berhubungan dengan anus. Lalu yang dimaksud dengan telapak tangan adalah telapak dan bagian dalam jari-jari, pinggir, luar, dan sela-sela jari. Apabila menyentuhnya itu tidak batal, kecuali setelah adanya sedikit penekanan.